Sapan. Sapan. Sapa? Niko ah. Rayem iku lho bondo sing ora lu. Tapi mau mriki. Peloknya kayak minggu. Boleh ngempet nasi semono kan. Boleh lol. Boleh ngempet. Ayo ngempet iku. Makan rempet tok. Iya Kak. Dalam. Boleh ngempet. Ngempet iku. Nanti Iku ngempet terus, Pak. Nek iku ngempet terus ya, Pak.